Sira pingsang pangarku manto sing dalu. Jroning arep tritring wonten ingkang kacarita. Amung Sanghyang Pratangga pati jedul saking Berang Wetan. Kalingan mega sarta gunung-gunung prandiri kang bisa merbawani jagat raya. Dupitatasing kamantian dewasane wau kaususa. Wancine wis ngancik goro-goro. Ler samate son tumiling ngolate ngolate puspita metemen kang warani medreng tanah anon sekarawarsike angin amitit milih nyatang ning kalangan aklaman dan mencara ler sapateng sun tumiling ngolate puspita metemen kakang
warni puspito metementa kang lawe medeng tanah non kuncung pangrate mirem-mirem kembang popong pratepan sare molat rayungan rayungan lumalengko Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu tata kadingune caritane andale rosan Prabu sasabawe wis mati aran patesu wondo lelabuhan nipun tan kinelung tri prakara guna kaya purana ingkang denan tepi nuhoni trautama nolo gareng kula ndara Pitruk Kandrung Bolong kula wonten dawuh ndara Punakaman Bagong kula wonten paring dawuh ndara Ndara Wiyaga rawuh mriki Ndara Janaka rawuh mriki aja kaget aku ingkang mrepeki kelawan kowe kabeh ya mapan ana ing kene nggih Ndara keparengipun yektine manggene praptaku ning ora-ora iki aku kepingin tumuju ana ngersane Kakang Semar Badranaya ya merga disababake Kakang Semar Badranaya saat majani ya kowe kabeh ingkang wis sawetara wektu ora sowan netepi kewajiban kaprajan ana ing Rajanegara Ngamarta mula kang saka kuwi Panakawan aku arep nanjihke janjane kowe karo bapakmu ki do kena ngapa Panakawan
Prihatin Mas Pokung Mijil Tudha tanpa karya sangkang prinamakan Gusti Kelong Reno Sasakarnya Ron Mawara Gambir Malade Wong Nyon pangapunten Ndara. Lepat atur Diagung mangaksami. Nggih Ndara. Nyun pangapunten. Nggih Ndara. Ora sampe melu-melu gong ora tau nangis kok. Bapak lunga kuwi malah senenge ra jamak-jamak. Ana ngopo malah padha tangisan. Nuwun sewu Ndara. Mboten kateges Bapak mboten suwanteng Prajanegara Ngamarta. Niku mboten tanpa sebab. Lho, sababe apa bapakmu ora sowan ning Prajanegara Ngamarta, Nalagaring? Ngaten. Bapak niku mun telung candra niki oncat saking Karang Kadempel, Ndara. Kula piyambak ya bingung, kula piyambak nggih judheg. Ya ta, Truk? Heeh. Ngupati bapak wonten pundi bapak mboten ketemu. Nggih. Biasane bapak niku sok teng wingking UPN nika. Pun kula padosi mriku alih Bagong malah Bagong kaul teng mrika. Enak Ndara, enak-enak. Teng mrika iso sak-sake. Nggih Ndara. Bapak murca saking Karang Kadempel. Mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Ndara. Nggih. Mbok menawa sampean prisa wong sampean mriku piyai sing wasis, piyai sing lantip panggrahitane. Mesti panjenengan priksa wonten pundi Bapak mapan Ndara, mangsawang ngangge permana jati, mangsawang ngangge anu Ndara. Paningal batin mbok menawa Bapak ketemu enten pundi. Terus kula paranani alih Petruk kalih Garing syukur-syukur jeneng andika Ndara Janaka nderekaken Ndara. Kan samar pamoring sukma Sinukmaya winah jai ngasepi ing ngasepi Sinimpen telenging kalbu Pambukaning marana tarlen saking liyap Liyap layap ing aluya pindha bacating sumpena Nalagaring wonten dawuh Petruk Ndara Bagong pripun Den yektine lungane bapakmu ora ado-ado saka negara Ngamarta lungane wong atuamu ya Kakang Semar Badranaya ora ado-ado lawan para Pandhawa. Lho, maksude pripun? Tegese pripun? Anu napa? Apa, Gong? Apa niku artine pripun, Ndara? Teges bapakmu nggonmu nilar marang kaprajan kuwi ora kok. Teges bapakmu ora tresna sartane wis wegah suwitana ngersane para Pandhawa, Petruk. Nanging pancen lungane bapakmu kuwi golek syarat serana supaya negara Ngamarta ingkang wektu dina iki ketaman pagebluk bisa waliya nirmala temajati jati temah mulya Petruk. Permara remangus momong ngambrakangan kate karenaning kaswase yaning marga hamalatku tumiring sang Kundawastrat
aja leng-leng lalu angolate Surya mangrangsang wayah lajeng mapane bapak teng pundi Ndara? Mapane bapak teng pundi? Mapane becak nika teng pundi Ndara? Ora usah kuwatir ayo ndak kandi. Wektu dina iki bareng lakune kelawan aku. Mlaku mengulon aja minggo mengko bakal ketemu kelawan bapakmu. Oh nggih ngaten Ndara, ngaten Ndara. Ngaten Gus. Iya. Nggih mpun nek ngaten kula namung sendika ndederek nala garing Petra padene Bagong ayo tak dhirekake Panakawan. Saya sing rukun walolo Pandhita kang kinarya wangsit Bendha kombang sepa matu sarining tawang Susu angin nganti nggone Miang kali ngangkong baksi mibar Ora pangling tak sawang sekondir gantara kae Raden Janaka. Raden, mandheg aku ana perlu karo sampean Raden. Bagong kula ndara iki ana pendhita tuwa ngendhek lawan lakune Raden Arjuna. Sapa mbok menawa kowe tepung? Mboten tepung. Gandum mingan Mang. Ora sandagel iki perkara wigati kok. Ngoten ndara? Iya.
Kula nggih mboten tepang kalih pendhita niku kula mboten kenal, mboten nate ngerti kula. Didangu mawon ditakoni Penemban. Sira kuwi sapa? Saka pertapan ngendi? Lan wigatine apa? Nyegat kelawan lakune Raden Arjuna. Duh, Raden Arjuna. Sewu-sewu kalepatan kula diageng mangaksami Raden krana kula wantun. Anyegat dumateng tindak jengandika Raden Arjuna. Iya, Penemban. Kowe kuwi sapa? Pertapanmu ngendi? Oh nggih. Nderek pitepangan sudi mestani dhateng jasatipun ing ngabdi kula pun Resi Herawana. Pandhita Klyang Kabur Kanginan kendhang kebaraten. Kowe Resi Herawana? Inggih. Pertapanmu ngendi? Inggih kula sampun matur. Kula menika Pandhita Klyang Kabur Kanginan kendhang kebaraten. Banjur wigatimu apa? Merpeki kelawan Raden Arjuna. Lho, nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa bali wonten ngarsa sing ngandika Raden Janaka. Iya, Penemban. Kowe arep nyuwun mriksa apa? Tindakipun Raden Arjuna menika badhe tumuju dhateng pundi? Nuruti renteke nganti jumangking suku. Golek ya ana ngendi? Sartaning padya ana ngendi? Dununge Kakang Semar Badranaya. Marga panjen wusana telung candra kaunggan iki Kakang Semar Badranaya murca saka Karang Kadempel sartane ninggal marang kewajiban kaprajan Begawan Hirawana. Apa kira-kira sira mangerteni ana ngendi durunge Kakang Semar Badranaya Penemban? Kakyatri sang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang retaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang kudu kering waduh Raden malah kepasang yuja katujuh inginu kula pinanggihan kalanjeng andika Raden Arjuna. Iya kepiye? Nuwun sewu. Wonten ing pertapan kula menika wonten Kyai Semar. Jare kowe ora duwe pertapan. Inggih wonten. Nanging kula mboten saged nyebataken wonten pundi tuwin menapa asmanipun pertapanipun ing ngabdipun Resi Herawana. Yen ngono Kakang Semar sumandhing mapan ing pertapanmu. Inggih. Blaka suta babar pisan. Saestu Kyai Semar Badranaya mapan wonten ing pertapanipun ingkang adipun Resi Herawana Raden. Mulat para sang Arjuna Semunira kang kamanungsan kasrapan tingkahing mungsa nirang padha katang. Bagong pripun Ndara? Wis ana trontong-trontong sreng pepadang. Bapakmu mapan ning pertapaning Resi Herawana. Ah, kandhulilah. Bejo kemayangan sanget Ndara. Iya. Pun kengko Penemban wonten dawuh ki Lurah. Ayo gage tudono pertapanmu ngendi? Aku selak ketemu karo bapak tak boyo ning Karang Kadempel. Mangga ki Lurah Bagong, mangga Raden Arjuna kula dherekaken Raden. Ayo, wis ketemu Bapak. Alhamdulillah. Tan Prayitna Arisang Permadi nalika semanten
lon-lonan genyo lumampah. Repep-repep pindha sata metarangan. Genyo jumangkaken suku ngemremyaken asta. Melampah sesarengan kalian Sang Resi Hirawana. Eling-eling pandhita jadi-jadian. Sang Resi Hirawana tumadi saking Pandya Betari Durga tan prayitna Sang Arjuna. Nalika semanten datan bisa anggelawat awit Sang Begawan Hirawana anyokot jangganing Sang Raden Arjuna. Kagat katur wekasan Sang Hyang Prapana kawan nyumurupi Sang Raden Arjuna ing datanipun Purwadaksena. Sirine sarati peran panjenengan kok ya mboten prayitna. Ngapa, Tru? Ndara Janaka Raimut. Wila. Ndara Janaka. Ngono nek tlutur barang iku men sadu kok men sadu. Kowe ngerti dinamika ora? Heeh. Mulane Tandara mbok kula aturi neliti nek pinanggih kalian sinten mawon niku. Malah kaya ngeten nganane. Wis ora sadol tangisan, Tru. Iki apike piye? Pragane Ndara Janaka mayeng-mayeng goleke tamba. Ayo, Gong, tak dirake, Gong. Ndara Janaka. Ayo, Rek. Ayo. Hanggro sumbar mawa lindhu bumi kunjeng kumalodho kontor katok lumembah banyu kang kumambang Mas Rama Sidam sing bawana langgeng jebul ndak rasa manik maya adhiku kok wis singlar saka kautaman ora netepi dharma minangka nalendraning para Jawata. Guru adhiku diadhiku bocah bagus aja kaget yen to aku sowan ana ngersaning si Adi kanthi wujud badan sukma kaya ngene manik maya pun Kakang ya ulun Sang Hyang Ismaya ingkang prapta ning Kahyangan Suralaya. Manik maya
Adi Sutama Gusti Ong sasangka kasungan surya Ong prabanya sumungsungkes wo Ong wilahing Astama sidam sikaring bawana langgeng sapa iki ana dewa lagi wae aku mangerteni wis sapa kowe Astungara sidam sikaring bawana langgeng Indra lakon teka dadi kebangetan timen kowe karo wong tuwa kok kaya mangkono malah sajak kowe lali kelawan aku jeneng kita mbuya kelingan kelawan panjenengan ulun piye kowe ngarani yen to kowe wong tuwa sapa mergo aku lagi wae sepisan iki pinanggih kelawan kita lah kok dadi jeneng kita kuwi jangkar kelawan panjenengan ulun mangerti ya iki Sang Hyang Ismaya ya Semar Badranaya ingkang praptaning Kayemangan Suralaya kanthi wujud badan sukma Indra kagatri sang kapiranguri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya keta kang walang ati Astungara sidam sikaring bawana langgeng Walah tala jebul Siwa Ismaya iya lah kok teko dadi kuwit murang tata kelawan wakmu Wa Ismaya ana paran Indra nalika semana nalikane kowe arep mudhun ning Madyapada kowe rak wis sumpah prasetya yen to kowe ora bakal ngambah kayangan meneh nanging nyatane tekan data kowe munggah ning kayangan wigatimu apa kebangetan timen nggonmu mene wangsulan kelawan Sang Hyang Ismaya mangerti yo kalamun to sejatine aku iki mung kepengin ketemu karo adhiku ya wong atuwa kita ya kuwi adhi guru ya Manikmaya ora iso yen to pancen kowe arep ketemu karo Kanjeng Rama Pikulun Manikmaya kudu nglangkahi kandhane Bathara Indra wila bocah murang tata ya yen to pancen kowe arep njajal kelawan kadigdayan sartane kekuatane Sang Hyang Ismaya tak ladeni nggih anak Indra
pangaksami Wapu Kulun wondene kula sampun wantun kelawan paduka Kanjeng Wapu Kulune semaya mboya dadi ngopo yektine sing jeneng banyu mono miline mudhun watekane gerangane mesti padha karo watekane anake minggir aku tak ketemu karo bapakmu ya adikku Manik Maya Indra kasumanggaken Wapu Kulun. Bareng si samudra pangaksami Kakang. Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng. Iya, Manik Maya iya. Aja kaget ulun ingkang prapta munggah ana ing Kayiwangan Suralaya. Yektine mau panjenengan ulun wis pinanggih kelan atmaja kita ya atmaja ulun Indra ing Surapati. Nanging sajak pasemon Indra kelawan pun Kakang mboyak damlerna penggali pun Kakang nanging malah gawe runtik manahipun Kakang merga mangkin ya Manik Maya Blaka Suta wae panjenengan ulun prapta ana ngarsa kita kuwi ulun mung arep nanjihke sartane mung arep genahke nak yenake babakan kanugrahan ingkang wis kita regem sartane ingkang wis kita gawa merga jeneng kita ingkang dadi lantaran tumedhaing kanugrahan kuwi mau. Ya kanugrahan ingkang ngaran Wahyu Purba Kayun, Manik Maya ulun bakal nanjake kelawan jeneng kita. Ya senajan to jeneng kita durung maringake wahyu kuwi mau ana ngarsane Dewa Serani, nanging panjenengan ulun wis mangerteni yen to sejatine niat ati kita kuwi
bakal ngurengkepi kelan Majakita ya atmajane Bathari Durga ya anake Permani ing Tunggul Malaya. Manikmaya kena ngapa ana ing Madyapada iki isih akeh satru ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kena ngapa malah jeneng kita bakal maringake wahyu Purbakayun ana ngarsaning titah ya Nalendra ingkang duweni watak angkara budi candala. Lire piye? Dewa Sraniku mboya tau manembah, Dewa Sraniku mboya mangerteni saka ngendi dheweke dititahake. Ya senajan to Dewa Srani mono anak dewa, nanging dheweke ora mangerteni papan dununge, ya dheweke mboya mangerteni kelawan ingkang aran sangkan paraning dumadi. Kang mangkono Manikmaya pun Kakang mboya narimakake yen to jeneng kita maringake wujuding wahyu Purbakayun ana ngarsane Majakita si Dewa Srani. Manikmaya tansah marep pamoring sukma sinukmaya winasya ing asapi sini menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyuk pindha pecating sumpena Astungara sidam sekaring bawon langgeng Kakang Ismaya kula nuwun pangapunten babakan wahyu Purbakayun mriku jengandika Kakang Ismaya mboten nggadhahi wewenang lho. Teka jeneng kita ngucap yen to pun Kakang mboya duweni wewenang tumrap wahyu Purbakayun inggih. Awit ingkang dados nalendraning para Jawata menika panjenengan ingkang menang Murba lan Wasesa kawontenan wonten ing Madyapada menika panjenengan lajeng Kakang Ismaya menika namung drajating Panakawan teka delangap-delangap kepingin ngrebat wujuding wahyu Purbakayun mboya pantes Kakang. Laruta saking Gudha sang guru kula Yanamutusa sang Sri walah Roni kebangetan timen kuwi ana ngarsanipun Kakang ning atase aku iki ya pancen bener mung drajating batur mung pangembating catur ning mangerti ya tata lair aku mung Panakawan tata batin sawangen iki sapa Manikmaya sawangen kowe aja kumalungkung aja ngegungke kelawan kabisanmu dumeh kowe nalindraning para dewa terus kowe nganggep yen to kowe sing gawe jagat kowe nganggep yen to kowe sing duweni wewenang Murba Wasesa kanan donya elinga karo Gusti elinga marang Gusti sing wis nitahake kowe iki yen to ora dicipta dening Gusti ora mungkin ana ora bakal mapan ning Ayangan Suralaya malah sajak kowe wis arep nuhanke kelawan awakmu dhewe apa pantes kaya ngono kuwi sinembah dening para titah apa pantes kaya ngono kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu Purbakayun Manikmaya ulun mung arep ngelingke kelawan jeneng kita nalikane panjenengan ulun bakal dudunake ana ing jagat nalikanipun Kakang bakal mudhun ning Madyapada pun Kakang isih eling perjanjenku nalikane mudhun ning Madyapada ingkang disekseni dening Hyang Padawenang nalika semono kowe uga wis nayogyani sartane kowe uga wis nyarujuki kalamun to sepisan Ismaya trima mudhun ning Madyapada momong sak tedhak turun-turun kita kang kapindhone Ismaya duweni wewenang ngulat tumurune kanugrahan saka pangeran aja kongsi minggo dalan dene kang katelu aku diwenangake ngelingake kowe yen to kowe lali benerke yen to kowe luput ndandani yen to kowe rusak lah kok malah saiki kowe kaya mangkono kowe kumalungkung ngegungke marang kabisanmu Manikmaya ora pantes kowe dadi nalendraning para dewa malah yen to pancen kaya mangkono sing dadi pepesthenmu
sing dadi pestra kareping ati kita. Ulun dhewe ingkang bakal njlomprongke jeneng kita. Kowe lungguh ana ing dampar sila Kandawaru binatur aku sing ora nrimake guntur geni guntur angin sirnakna Sang Hyang Maya guntur geni. Kaya ngono kuwi to cak-cakanmu Manikmaya. Kaya ngono kuwi kridamu kaya ngono kuwi. Kowe mau ngarep pamer kadigdayan, kowe mau ngarep pamer lampu ana ngersaning pun Kakang. Ayo nek iso luwih digdaya meneh nek to pancen Ismaya mboyadi keparengake melu-melu perkara iki malah sisan dene ana dewa mati tak wujuti ning kayangan. Kula aturi nampi Cis Trisula Kakang. Dadaning Sang Hyang Ismaya nenggih wujuding pusaka kadewatan aran Kyai Cis Trisula nalika semanten sangka dukaning Sang Hyang Manikmaya kaya wis ilang sipat kadewatane nglepasaken Cis Trisula ngener dadane Sang Hyang Ismaya mboten sirna marga layu Sang Hyang Ismaya dadi buta sak gunung rong gunung telung gunung ngebaki kayangan. Oi! Wah! Wah! Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana bana maragana samirana lan warayang Panca bayu wisikan makulingan lima ora wis ilang watak dewamu Manikmaya ning atase aku wae kadang werda mutawaneni mendale titahmu ndaraku Ndara Janaka aja kaget Ismaya nguntal kayangan marat oi wah wah
Wah! Ayo. Apa ya kelakon arep mbok paringke karo Dewa Serani Manikmaya? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Luputmu dudu kok karo Esmaya nanging luputmu karo titahmu dhewe. Sing wis mbok pulasara Janaka kedarang-darang uripe. Kula aturi nampi wahyu purba kayon Kakang. Ndak sawang kae bendaraku kok didabyang-dabyang digotong-gotong kaya ngono Ndara Janaka. Sampeyan kenging napa Ndara? Ridu mawara mangawara-warahan tengarane ngajurit Sapa itu kowe? Ambo. Pendhita nom bagus banget. Takoni kowe, nuwun sewu Penemban. Paduka sinten Penemban? Astunggara Sidam. Sikaning Bawula Nanggeng. Kok pendhita tenan mau di? Lah piye? Sekaring kok sekaning. Ya mbok menawa belibet kok ya, Kang. Mboya Pangling Kelurah Petruk. Nggih, Penemban. Panjenengan pandhita saking pundi? Ya panjenengan ing seniki pandhita Klyang Kebur kenging. Ngati-ati lho truk kon gur arep nyokot meneh. Ha iya. Kae mau ya pendhita Klyang Kebur kanginan jare ngaku nek semarane kono bulna ming nyokot Ndara Janaka anti kaya ngene ora emut Ndara Janaka. Iya. Pandhita Klyang Kebur kanginan pewaripun sinten? Penemban. Ya ing seniki Begawan Sukma Legawa. Begawan Sukma Legawa. Iya. Kaya wong masuk angin to, Truk? Heeh. Ambune minyak kayu putih iki. Biasane sak ora-orane pendhita ki ambune ya lenga kanthil. Iya. Ha iki kok lenga kayu putih. Kearifan lokal ya, Gong. Heeh. Aku curiga e. Ngapa? Kok gak kowe meng anu ipung. Kok ipung pito? Semar, bapak nih, bapak. Ora lho, bapak kok bagus ya ngono. Pono kawan aja padha pating grubyuk, aja padha pating gedabrus. Iki kena ngopo Raden Arjuna kok todabyang-dabyang ku ya mangkin. Sajak ndak sawang Raden Arjuna ora emut Purwadasena. Nggih, Penemban. Nggih, Penemban. Nika pinanggih kalih pandhita. Inggih menika pun Begawan Hirawana. Ngendikanipun
ngandhake nek bapak kula Semar niku mapan teng pertapane Begawan Yurawana, malah Ndara Janaka nalika diderekke dicokot janggane mboten emut kados ngaten iki dos pundi niki Mbeban. Oh. Kilora wonten dawuh yaktine bendaramu ya Raden Arjuna iki ora seda nanging pancen ya merga kena dayaning upas saka pendhita ingkang wis nyokot janggaring Sang Raden Arjuna. Oh ngaten. Iya. Lajeng kersane Ndara kula Ndara Janaka isa walune Nirmala Temajati kados pundi? Kilora wonten dawuh Rupan. Yen to maune dicokot gandeng nggon bagian cokotan kuwi ana wisane gelem ora gelem uga kudu disedhet ngono ya ki. Oh ngaten. Iya. Sing dicokot nggon awane niku nggen githok niku. Oh iya, kene tak sedhete mbok menawa mengku iso walire Nirmala Temajati jati temah mulya. Ngono ya ki. Nggih Panembahan. Tenan ora ki pendhita kaya kulcluk e, Tru. Men-men ngono. Rada edan iki aku wedi aku malah. Kok nek ming Ndara Janaka malah seda. Iya. Mengko iki ming semaput to. Heeh. Nggih sapi mawon Panembahan. Yakin wae Kong, yakin wae. Wah, aku ora yakin ae. Saka pareme wis ora meyakinkan ae pendhitane. Ki Lurah Bagong aja ngembi, kiri lusi jalma tan kena kinira. Nggih Panembahan. Ngono ya ki. Nggih. Pun gak dicoba mawon bangane kokian bergajul. Ler sapating sun tumiling angulate puspita metemen metemen lakang warni metring tanah non sekar warsiki. Oh, greka kaya wong usakane Ndara Sang Arjuna wae. Nuwun sewu Panembahan. Mboten nginten babar pisan paduka Sang Penemban ingkang mitulungi dhateng jasatipun ingkang abdipun Arjuna kula ngaturaken panuwun pepindhan. Inggih Raden Arjuna dawa sami-sami. Jernyatanipun kula menika namung tiyang bodho. Pramila sak saged-saged kula menika menawi nyumurupi tiyang ingkang dipun cokot dening Denawa, ula lan sak panunggalanipun namung mituruti dhateng jiwaning survival. Pramila wisa ingkang wonten jangganipun Raden Arjuna kedah kula sedhet ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Panembahan. Nuwun sewu paduka mriku Panembahan sinten? Inggih kula pun Begawan Sukma Legawa. Raden wonten dawuh kula pikantuk amanat saking Nyuwang Pikulun Manikmaya perkawis mriku kedah kula pasrahaken kalawan jengandika Raden. Kalaran jalaran jengandika Raden Arjuna sampun ngaturaken pamatur nuwun ten ngarsanipun ingkang abdi nggih pun Sukma Legawa matur sembah nuwun kula aturi nampi Raden. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Panembahan. Niku napa ya Panembahan? Ki Lurah Bagong aja kaya manggon. Yektine ya kuwi ingkang digayu dening bendaramu. Ya ingkang aran Wahyu Purbakayun. Ngono ya ki. Wah. Malah nampa Wahyu Tru. Heeh, Kang. Wah. Engko sik, Kang.
Apa? Kayak kok nggon jarike Apa? kayak umbel trok kuwi. Maksudnya to? Kalau sawangan lho. Nggon jarike Begawan Sukmalaga kuwi lho. Heeh. Kayak umbel garing iki, Gong. Kok gak Badranaya kae. Lah ya mbu. Wis mengkono wae Raden, aku tak methuke kelawan sing jenenge Begawan sapa mau Hernia. Irawana penemban iya tak pethuki. Irawana mati dening aku paran. Wah, tenan ngono kok, Tru. Ngapa? Bapak ki ngger bar diece terus gajul ngono kae. Lah, piye iki? Ayo mbo. Lah rak tenan to. Wah, Jan. Kayake bapak kae, Tru. Ayo coba diuyak. Oh, diuyake lho, muga to. Alon. Deniro campu prang sing sukmelekewe lawan rasihir niyo welana pendhita nom bagus sapa Begawan Sukmalaga. Ayo kowe ora sandadak nganggo sandangan pendhita tuwa saiki padha lanange. Kowe karo aku sapa sing tekaning pati? Wah, tamu dadi kandha. Lho. Wah. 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 Wah, mati aku. Wah, aduh. Wah. Wah. Ngantos dumugi sak njawining atmosfer. Nggenya pandhita kekalih. Sami tanding boboting yuda nalika semanten Badar Sakala sang Begawan Hernia nenggih wujud sejati sang Pandya Betari Durga. Pak kok itu, Pak? Ya. Mareka den prayitna samurire seka balik tetiani kantayani
Trisunya purnama sasi kilar-kilar sumedyan ing tengahing latar wang sajak wis jugar nggonmu tapa Kakang ampun sinuwun sukma kula pun bali iya matur nuwun pun jaga raga kula untung mboten klebon demit niki wau iya padha-padha Kakang aku ing semono uga ngaturake panuwun yen mangkono kanugrahan wis diregem dening Arjuna nggih mung kari ngenteni wektune kanugrahan tumedhak wonten ngersane Ndara Abimanyu ayo disawang Kak anggo ngambah dirgantara ora kena mulat mara Sang Arjuna esmunira kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa Petro Wulandara Bagong Wulandara lah kok teko dadi ndak uyak glibete Begawan Sukma Legawa ora katon lah dak tenan to Tru iya genahe mengilang kuwi iya Petro wonten dawuh kae malah anakku Abimanyu peplayon Rama nyuwun senjata pitulung kesenian apa ngapa to Kang anak ulanang Angga Wijaya napa Rama kula nyuwun senjata pitulung kula dipun bujung kalian Prabu Dewasrani menungsa ora tatanan bangsa telek ayo Kang ayo malah iki sing tak golek ketemu ning kene. Ayo Kakang Janaka. Kowe manuta tak bondo tanganmu akrincung sikilmu tak leboke bakun jaran. Ben wahyu purba ngayun isa tak gayuh nyotampanana.
Tata Pandha tata gati wisaya Indriaksa Sara Maruta Ong ketiwasan Kanjeng Ibu ketiwasan piye ngerti wasrani kula pinanggih kaliyan Kakang Mas Arjuna malah kula dipun pulasara Kakang Mas Janaka mboten purun ngawon batu-batu mung suwe Bathari Durga Janaka ketemu meneh karo Begawan Sukma Legawa batu-batu mriko kala wau nyatanipun Kakang Semar hayong apa anak-anakmu jak bali aja ngrusuhi bendaraku nyuwun pamit Kakang babe hutan permara remang samya ngambreng ati karonaning kaswase karang sing demung sing siji Karyasa dadi ya Kakang Semar iki mau kepiye ceritane pun sing baku Wahyu Purbakayun pun manjing wonten angganing Kang Putra tenan ta Truk ngapa sing dadi pendhita bagus mau pake wah kae sarunge bapak kebak umbel garing kaya ngono kae gilani Kang iku ora tenan kok kae heeh yektine aku kelawan Kakang Semar ingkang dadi lantaran tumedhaking Wahyu Purbakayun Arjuna ngaturaken panuwun Koko Prabu ngaturaken panuwun Wak Prabu Siwa Semar aku ngaturke panuwun Ndara Abimanyu dawah sami-sami Kakang Semar kula
kena ngapa wahyu dadi uncat saka anggaku manjing anggane Abimanyu. Sampean kelingan mboten? Nalikane sampean duka ngendika menungsa ora tatanan bangsat elek dewa serani. Sing jeneng wahyu niku nek manggon teng atine wong sing lethek, atine wong sing peteng niku ngoten niku ora betah terus ngoncati raga sampeyan. Manjing ragane Kang Putra. Mangkono Kakang nggih. Gandeng niki sedaya pun purna muga kula aturi kumpul wonten ngarsanipun para Pandhawa. Ndara Rama. Ayo Mir. Hei. Kae Kurawa dirampungi. Nggih, Kyai. Sikra ndedel gayo ngakasa sira risang Ramandaya pati Ladara srengenge wis katon srawa-srawa saka etan sulunge wis padha metu iki digoleki pelupukane ngendi terus dioseng enak banget. Kurawa tak sawang saka kene malah saya akeh, ora saya mendho karepane. Ya seblake mbarat mbuh tibamu Kurawa. Oh! Hop! Ngaturaken panuwun Ki Lurah, padha-padha man. Nek ora kowe sing mbiyantu ora bakal kelakon. Wih. Ngaten iki. Heeh. Apik men apik, Anoman le tayungan apik. Ana ora joget kok. Kecewa aku. Mbok tayungan sik man. Mboten sah. Wong tuwa niku nek tayungan malah mboten sae, malah ming kaya walang cantrung. Ngaturke panuwun ya man. Iki Lurah Dawa sami-sami. Heeh. Kabeh lupute anakku, kabeh luputku, aku njaluk sing gedhe pangapuramu. Kendelo sami-sami ku Lurah mboten dados menapa. Ya. Wis ana panutupe ngatur gandeng kabeh wis purna dongaku kanggo warga. Ing kali mendhong kene muga-muga sak pungkurku sak kulawarga Brayat Agung Punakawan family muga-muga dadi desa papan ingkang ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata turta raharja panene melimpah hasile apik kabeh ngono ya man ya inggih kula amin ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten sedaya lepat kula sedaya pamirsa matur sembah nuwun kathah ladohe ngatur
kathah kladu ing muna-muni tindak tanjur aku clathu ngen kula gojekan kuliyun pangapunten cekap semanten atur kula pungkasane ngatur Sura Sudira jayane ngangret Subrasta ulah tekaping Darmastuti rahayu kang samya tinemu rahayu kang samya pinanggih Slameto sing nanggap, slameto sing ditanggap, slameto sing nonton tanggapan, slameto sak kabeh-kabehane. Niki mengke kula tebablas teng panggang. Muga-muga penitine ora kesel. Dole. Heeh, Pak. Aja lali golekane lho Man, ngestaken dawuh Ki Lurah. Ayo ladrang wagyu. Ya. Pungkasane ngatur wabillahi taufik walhidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.